kapan gone mulutan jaluk kuite milih pupune kapan gone keturutan bojo loro padha ayu yo ya yo ya no ya do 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 aya arek ketek arep tak udunke yo supaya gelem arep tak dukunke yo ore ose tak ore ose terus kok durung ngombe nono banyu segara nyawang pantes tak melu duwe tak enteni lidah dirondo ore ose ore ore ose lore ulan nisawa monggo ingkang telah banjur kuwi dipundur monggo kawonten pojokan kiri atos kira-kira sing dilirik arga budaya ose ore tak ose ore ireng-ireng anak lutung buka laci kok ono mijone yen to seneng ojo etang-etung durung mesti dadi bojone ore ose tak ore ose ireng-ireng motori kanjeng gawa dene tak sopirane yen to seneng aja ngomandeng golek ana ngendi omahe ose ore ose ore cek nong cek cek nong cek cek turun turun ketepuk ketepuk prop prop ketepuk cek
joget katon halus penarine bagus-bagus cek cek nong cek cek nong cek cek turun ya prok prok gebuk cek ya ora dur ngene iki dil-dilan munggah. Heeh. Ha iya, cak kapok saiki.